ingkang wonten Candi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra ben boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Bathara Yang Buddha begawan ingkang maha suci ingkang sampun nampi kasampurnan agung ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Buddhaya. Senes tempe bacem nggih paican utawi kesamayati enten sing pirsa. Nek pengen pirsa mboten. Bilih riyaya Idul Fitri wonten mboten anjang sono nyuwun pangapunten. Nggih, nyuwun kalih tetangga. Warga Buddha wonten sing nerapke? Mboten. Elok mboten. Rama Sugeng pancen jujur, mboten. Itu ajaran umat Buddha. Dan pustaka suci Kesamayati itulah yang disebut pengakuan kesalahan utawi pengakuan dosa. Mila menika panjenengan saya kula aturi rawuh wonten mriki kula badhe nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami mbok bilih wonten cipta. Ngertos cipta? Boten ngertos. Pikiran. Terus sabdo. Napa? Wicara pangandikan. Wiraga. Badan jasmani. Wonten kesalahan. Kita niki harus mengaku sedaya kelepatan kita. Mila menika sak sampune ngoten niki mboten namung teng lati. Lah mengke Rama Sugeng, Rama kula ngaturaken Kesamayati dumateng panjenengan sadangune sesrawungan mbok bilih wonten trap susila wicara ingkang kirang nuju prana kula nyuwun sing samudra pangaksami. Lah bar niku wangsul aku sekadung masuk kelupon dipakno kene mek segoto gori. Ampun nyampe ngoten. Damel karma awon malih. Nggih. Kalih guyonan tapi nggih mesti dimasakne gori. Ampun dirasani nggih. Om Buddha Sampurnaya Nama Swaha. Om Kesama Sampurnaya Nama Swaha. Om Paripurnaya Nama Swaha. Om Bila lepat nyuwun
Satu. Monggo dibelah isine petak mboten? Petak. Nah, niki ketulisane nggih. Suci bersih kembali. Nggih. Pun monggo diwiwiti nganu pujo. Apa menawi pas nuwun ngapura. Sami-sami.